Oke bolo kabeh saiki perjalanan neng Burangan ya. Deloken dalane Ranggo 12. Wajur mumur. Ning yo ora apa-apa, penting entuk kondan ya. Deloken pemandangane nak di sawang ki konjang bolo-bolo. Wah apik tenan pokoknya. Dinone iki cerah, berawan, ora mendung. Wingi mendung terus. Saiki ora mendung ya mantep kok, mantep jiwa. Oke, kita dilanjut ke lewat kene sik. Kok kene ngarah neng Burangan kono ya, neng jero. Ben pelosok desa. Desa-desane ya. Iki deloken bolo-bolo. Pandangane ya kaya ngene iki nek desa. Akeh wit-witan, wit apa ki? Wit gedang. Wit gedang. Wit jagung sembarang-barang kondang pokoknya. Ini lewat jembatan ngarepan jembatan gantung. Sing dalan siji-sijine ngarah nek Burangan ya. Ya padha. Ya neng Burangan nek. Burangan oh. Nah, iki jembatannya bolo. Jembatan saka wesi seh goyang-goyang ya. Kaline kali gede sing langsung neng Bendungan Jeragung. Ya delok ya. Mantep. Mantep, Bro. Oke, tepat jam 12 ya. Hawane panas sumringah. Rada peliket awake iki. Menggo rene arah Burangan. Kayak dulurku iki padiku. Isin aku. Makanya maskeran. Sowe. Nah, iki lokasi Desa Burangan ya. Omah-omahnya isih kayu kabeh, kayu-kayu tua tahun 80. Zamane mbah-mbah mbiyen nang kene iki. Dulur-dulurku wong kene kabeh lho. Dulure mbahku manggone ning kene. Lho delok omahe kondang kabeh. Omah-omah kayu sing isih alami ya. Mantap pokoknya, gak deloken ya. Wejian kondange bolo. Nak duwe omah ini ki wong sugih ya. Ki sing duwe omah-omah kayu niki wong sugih bolo. Ngalahke omah-omah beton. Kayu sak wit we 80 juta sijine. Mantep pokoknya. Ki ana omah kayu meneh. Sing klasik alami terpercaya bolo. Mantep omahe ten jos tenan. Deloken apa ana ning kutha iki ora ana. Omahmu ya boto kabeh. Wah. Omah kok boto kayu bolo. Kayu kabeh. Mantep kabeh ya ampun. Iki nih akeh wit-witan nih. Saka pojok tekan akhir lho omah kayu kabeh lho. Lon ora pengen, iku pengen lah. Jen ya ora pengen. Iki tekan pojok desa omah kayu. Iki omah kayu ke pojok. Mantep iki. Wedan. Wah deloken konjiake kaya ngene kok. Mantep lho. Iki indusane wong iki lho. Arang digagas. Ini pojok desa, lokasinya omah dhewe ya. Akeh wit-wit kak. Iki nduk kene iki kebun-kebun wit jati.
kebun wit jati kabeh, dadi kayu-kayu ki melimpah. Kayu turah-turah ya bolon. Deloken ijo kabeh, perkebunan jati mantep ya koyo ngene, ya ampun. Oke, kene rene mbek wong loro iki ya. Ambek kanca-kanca.